Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bihusni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Ahwasul khusus limu alif hadzal kitab. Nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi fit daraini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma dakhalu min haitsu amarahum abuhum maka yughni anhum minallahi min syai'in illa hajatan fi nafsi Yaquba qadhaha Mas bolong. Walamma dakhalu lan tetkalane padha mlebu sapa putra-putrane Nabi Yakub. Mlebu ae tegese al Madinata ing kutha Mesir. Min haitsu amara saking sekirane dawuh hum ing putra-putrane Nabi Yakub sapa abuhum bapakne dheweke kabeh. Ae tegese minal abwabi saking pira-pira lawang al mutafarriqati kang beda-beda. Makana mongko ora ana. Ae tegese apa dukhuluhum mlebune dheweke kabeh mutafarriqina khale wong sing padha pisah-pisah. Ora ana iku yughni nyugihake. Ae tegese yakhruju ngetokake nganhum saking dheweke kabeh. Ae tegese adakhilina saking wong sing do mlebu ora nyugihake minallahi saking Gusti Allah. Ae tegese min qadaihi saking pestene Allah. Apa min sayin saking suwiji-wiji illa hajatan kejaba hajat kejaba butuh fi nafsi Yakub ing dalem awak dhewene Nabi Yakub qadha kang netepi sapa Nabi Yakub ha ing hajat. Ae tegese lakina dukhula angin tetapine utawi mlebu ngala sifati tafriki ing atase sifat pisah-pisah iku azharu luweh pertelo apane hajatan hajate
fi qalbi Yaquba ing dalem atine Nabi Yakub. Wa hiya utawi hajat iku khaufuhu kuwatire Nabi Yakub ngalaihim ing atase anak-anake min isobatil ngaini saking mekenani utawa saking mekenani ain saking mekenani bleger wa hadza utawi iki iku tasdiqullahi bener kene Gusti Allah li qauli Yaquba keduwe ucapane Nabi Yakub wa ma aghni ngangkum minallahi min syai. Jluntrunge niku asline jluntrunge saka nasihate Nabi Yakub ning anak-anake. Ngene engko nek kowe arep bali ning kraton nemoni sang raja aja bareng-bareng wong 10 wong 11 utawa wong 10 mlebu lewat sak lawang, tapi pisah-pisah wong lawangi 4 iki engko loro telu wong lawangi 4. Lah nalika nasihate Nabi Yakub niku do dienggo karo putra-putrane ledo mlebu kraton Mesir ora dadi siji bareng wong 10 niku ora dipisah-pisah jumbuh karo nasihate bapakne. Dadi ana sing liwat kono wong 2, ana sing liwat kono wong 3 ngono kuwi. Pokoke minal abwabi al mutafariqati dipisah-pisah. Anane mlebune para putrane Nabi Yakub pisah-pisah niku ternyata juga istilahnya ora iso nyugihke perasaane Nabi Yakub. Ora iso nyugihke perasaane Nabi Yakub. Oleh beliau niku tetap khawatir tentang Binyamin. Wong sing amat sangat dikhawatirkan ki kahanan karo keselamatane Binyamin. Nalika dijak menyang kraton karo kakang-kakange niku ana sebab wujude trauma yang mendalam sing tahu terjadi neng Nabi Yusuf. Mula ten mriki ora iso nyugihke perasaane Nabi Yakub wujude rasa kuwatir. Nggih, kuwatir ana ing dalem atine engko gek Bunyamin ming kaya Yusuf iki engko arep dikei nasihat ngono iki nek cara kasarane misalkan wong loro iki engko Bunyamin karo kakange caket upamane utawa Bunyamin le mlebu ning lawang beda karo sing barep dadi ming wong loro upamane iki kan lebih cenderung aman karena arep nganiaya niku mikir jero nek ijen kok ya. Nek ijen ngono ki arep nganiaya Bunyamin mikir jero. Ning nek bareng-bareng lunga, iki engko ora grombolan utawa kroyokan. Sing pisan rada kendel karena kroyokan, ping pindhone iso nyetel drama karena dirembuk karo wong songo, disetel drama dingene di ngono iso. Ning nek pisah ngono iki ora iso nyetel. Iki tak ngene ya engko nek kakang-kakang liyane ya engko nek sedulur liyane setuju nek ora. Iki nek Bunyamin tak ngene ya engko nek mereka iki sarujuk karo aku nek ora akhirnya orang duwe pikiran arep nganiaya Bunyamin wong. Bunyamin melu salah siji saka sing songo. Iki salah satu maksude Nabi Yakub
akon-kon pisah-pisah ora bareng iki pokoke iki dipisah-pisah kok Bunyamin karo sapa terus sing barep karo sapa sing tengah karo sapa kuwi kudu ngono kuwi. Iki salah satu maksude men Bunyamin ki aman. Senajan to wis ngono kuwi ternyata perasaane Nabi Yakub tetep panggah khawatir. Tetep apa yang menjadi satu kebijakan wujude engko le mangkat pisah-pisah le mlebu pisah-pisah niku ora iso ngilangi rasa khawatire, tetep khawatir. Khawatir iki ya khawatir ya saking dene tresnane gek iki dipicu karo trauma. Wah, piye ya anakku sing Bunyamin iki piye ngono terus engko sidane dheke mangkate karo sapa karo sing barep rada serem sih ya sing barep iki rada kereng sih nek karo sing nomor 3 saka ngisor ngono rada aman wong dasare awake ngeyayat to nek iki rada aman wong awake ngeyayat kaya dasare ming kaya entung ming melu rono melu rene nek ngantek melu sing barep apa melu sing nomor 3 saka dhuwur iki sing rada sing nomor 3 saka dhuwur kae dasare ya kae iki drona sik wah wis pokoke iso jedulke ide-ide sing nyeleneh-nyeleneh kae liyane ming hoo wae. Engko kule madangan ning kono wae hoo wae. Angger sing bangsa madangan ming hoo wae. Murah tur njikuk dhewe. Pikirane ming le murah karo nek njikuk dhewe iki iso akeh. Wes akhirnya mampir ning warung makan Singgah Selalu. Anjing kok dhewe kok. Wah, wis terus ming waton muntuk kaya gunung. Pancen perasaan khawatir itu sekali khawatir jedul. Jedul mbok direka piye-piye iki jedul. Arep ora jedul iki ya ora iso. Mula bapak-bapak nika nek jenengan lunga. Lunga kok ora pamit. Kadang WA iki nang ndi kok ora mulih iki. Ngono kae iki ora piye-piye itu ada 2 alasan. Pisan khawatir. Pisan khawatir. Ping pindhone tresno. Dadi ibu nek lunga kok ora pamit gek ra mulih-mulih sing kakung istilahnya WA apa telepon iki seneng berarti itu bagian saka perwujudan perhatian, bagian saka perwujudan rasa tresno. Lah kok ning jaba malah wah jan Mbah Kakung ki ngriseni tinggal ming sedilite telepon. Weh, lah kuwi iki perhatian sih. Perhatian karo rasa tresno. Lah nek jenengan kok lunga langleng dujo, lah iki dipikir malah. Jebul sing omah. Bojomu ra nang omah apa Pakde? Mbuh. Mbok yo karoke Pakde mbok yo ben mulih ben ora ben wah. Rada bahaya. Nek wis ngantek ngono ki karo. Berarti wis ilang rasane. Semule ben ora ben. Ya aja ngono, Pakde. Engko nek ra mulih tenan peneran. Waduh. Repot. Lah kok peneran ki piye sampeyan ki jan bebojoan je ra mulih peneran. Mungkin ning ngomongi wis pisan pindho ping 3. Ora tau digubris, ora tau digatheke, ora tau ditampa kok. Gedhe tuwa.
Lah nek ora mulai tenan ya resiko lho Pak Dik. Iki ki rada bahaya. Wis men. Engko sampean ijen isih ana wong telu sing ngenteni. Oh sih. Ora. Jebul ya serem e. Cadangane telu. Lah kok iso duwe uni ngono piye Pak Dik? Lah ya saiki jumlahe wong lanang karo wong wedok iki nek disensus akeh wedoke 1 banding 4. Dadi ucul siji isih ana telu sing ngenteni. Mbok ya wis ben. Iki wong lanang-lanang. Oh kae sing mburi wetane menjep tak terangke ngene. Menjep siji wae angele ra ilok-ilok. Ngantek duda kesuwen ngonggrok. Wis duda ning kesuwen dadi ngonggrok lha golek siji wae angele ra ilok-ilok. Angel lah cethile setengah modiar kon. Ya sing gelem sapa ming arep jak sengsara. Sing ming arep jak sengsara. Ana wong jagongan ning hutan pinus. Wong loro glenak-glenik kae. Sing wedok iki omong mbok tuku aku kono Pak. Ha kok sing lanang malah ya lah kene dite. Ha ya tobat iki. Modal ini tobat to ya. Akhire sing wedok ngetokke gawane 20 kae. Ngono wae terus ming tuku loro tok aku watok til loro. Kowe jujule ra balekke. Wah, lah kuwi ketoke le lunga ya ming pisan kuwi, bar kuwi dijak Gemang jelas Gemang kok ya. Wes modele kok ngono kok ya. Akhirnya terus nomornya diblokir. Ya, milih rada elek titik ning nyah-nyoh ben elek cendhek rada lemur apa-apa. Sing penting nyah-nyoh. Sing penting nyah-nyoh. Elek cendhek rada lemu ning lomane pol wah malah wis kepomo. Jan iso kepomo. Ning iki cendhek kok ora dhuwur kok. Lemu kae cendhek ngono lho, dadi ora tak dhuwur. Ya kurang luwe wong-wongane kaya sing maca iki ngono kae lho kurang luwe. Dadi cendhek lemu ning lomo. Wah wis apa-apa nyah-nyoh. Ah kuwi malah luwih apik. Apa meneh nek ngantek dadi bojone kok lomo, wah kuwi wong lanang ahli swarga. Lah ana wong lanang ki sing wedi ndek bojo ndak ragat. Ku ngono lho. Ndak kokean ragat. Ketoke akeh kuwi ketoke. Adi ndek bojo ndak ragat. Yes. Lah ora paham blas kaya urip ki nggo ngibadah Dik. Gek ngibadah sing terkait karo keluarga ki ragat. Sing terkait karo bojo ki ragat to ya. Terus ming arep digugah-gugah jak tahajud. Wong bebojoan sing ming digugah-gugah jak tahajud. Ayo karang ya terus atahiyat akhir gledak. Ora kena kaya jenengan iki. Ora ya ora ming jak tahajud ning diragati.
Lah cucul ragat nggo berbagai macam hal sing kabeh playune nggo bojo karo nggo keluarga kuwi celengan ngamal saleh, celengan ibadah sing ra umum gedene ganjarane. Jan ra umum. Sing putri kok terus omong iki awan-awan ngene iki ketoke enake mangan tahu guling, Pak. Mau beres. Wis. Mangan kono ngira sapa tak bungkuske. Aku kok panas-panas ngene memeng metu pae dibungkus wae gek tak tunggu kowe. Oh, menylangleng. Tuku tahu guling. Ming wong loro wae tuku telu. Ora top. Lah kok telu wae. Ayo engko nek kira-kira kowe kurang tok nggo imbuh. Walah aku ki sitok wis wareke pola ya engko tak pangane. Banjak tujuane yo men arep dipangan. Wah wong lanang kok le nyenengke kok ngene ya. Tenan. Eneng lah aku nyeritake iki ya ming anu nyeritake awakku dhewe iki saking apike saking lumane kok ya nek kula iki dadi. Jadi asik urip iki. Sing nangen-nengen ya seming golek ganjaran, sekali cucul dhuwit dicatet karo malaikat raqib, gek sesuk nek mati iki tak unduhe ngono mikire mingen. Wis ora dipikiran apa-apa. Iki men dicatet karo raqib, gek sesuk nek mati tak dudahe. Lah jenengan kan ora dipikiran arep mati. Dadi ra tau nyelengi kok ya ora tau mikirke iki engko ki arep tak unduh apa ta apa ora. Rasane kaya arep urip sak teruse nang kene padahal arep menyang ngaji we ngombe pil. Nanti ge arep menyang ngaji ngombe pil kok ora kelingan mati. Wong pancen anjurane dokter ki lho muni iki dombe saurunge mangan ngono kae ono. Njajal nek jenengan ki pola pikire itu adalah golek sangu karena kabeh wong kok mesti dipeksa pindah rong Israel. Lah saiki golek sangu, ora-orane nek cetil mesti lomo. Karena kuwi lho sing dadi sangu kita ki kuwi. Arep ngopo nek ra ngono kuwi jal. Wong poso sunat ya ora sepira. Ini salat wengi ya ora sepira. Malah sing paling apik niku saka awak lan duwite iso manfaati nggo wong liya. Ya awake ya duwite nggo manfaat wong liya. Lah wong liya sing paling tepat ora ana liya kejaba keluarga. Manfaati nggo keluarga. Ya bojone ya anak-anake dimulyakake kabeh. Kadang-kadang malah muni jesoken. Yes, malah kokean alasan yo malah anake jajanan mbokne boros. Wis aku ki mbok mbut gawe ngantek piye ora bakal iso mlumpuk. Lah nggo ngopo? Nek mlumpuk ki nggo ngopo? Wong jenengan iki dituduhke karo Allah angger didik langsung entek. Ana nggone, ana cak-cakane. Ning ya mlayune ming kanggo keluarga. Dadi ora tau cementel, ora tau mlumpuk. Kuwi iki apik banget. Nek nggo sing lanang kuwi. Kok sing nglumpuke men sing wedok. Sing lanang kuwi wis rasah nglumpukke. Wah, engko mah repot kok. Nek ngantek mlumpukke mlumpuke kae. Ya kuwi mau jawabane. Kuwi bojomu kok ora tok karoke lunga. Ben, mulih ben ora ben ngono kuwi engko wani omong ngono tenan nek ngantek duwe dhuwit mlumpuk. Nek ra duwe ra ya terus nandi-nandi dikaroke. Wong ngerti nek nang omah arep ngombe wae ra ana wedang, arep mangan ra ana sego. Ya ana sego ra ana lawuh. Ha iki terus dikaroke. Nanti bune kok ra mulih ki ngono. Jebul karo sing wedok ya diangkat. Sik dilit, Pak. Iki agi ngeterke simbok. Yes. Ya wis engko nek mulih
Men supaya rasayah tuku lawuh wong iki aku wis ngliwet. Oh siap, kok tak tukoke lawuh. Oh ya nek selak ngeleh gawe sarimi terus kok cemplungi sego. Nek selak ngeleh gawe sarimi cemplungi sego wis maer-maer malah. Angger tok irisi lombok 6 ngono ora enak banget, Pak. Oh iya, tak irisane lombok 6. Ning nek aku mangap-mangap aja salah. Ngibadah asli nek jenengan pengen paham, ngibadah asli kok ngono kuwi ora mengkor nek santri ya sorang sarungan. Terus engko nek esuk duha arep madang ra ana ngaruhke sing wedok. Wis ora mutu kuwi nek wong lanang sing gentle ora ngono-ngono kuwi. Mula iki sing wetan do meneng wae jak do ra mutu. Niki sik wae terus ke sesuk. Muga-muga do diridani Allah, diberkahi Allah, dirahmati Allah. Pinaringan pitulungan saged istiqomah ing ngaji ibadah. Pinaringan nugraha sehat waras ingkang manfaati maidai dunya akhiratipun. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.